Valentino. When I get up all in ya, we can hear the angels calling us. And we can see the sunrise before us. And when I'm in that thing, I make that body sing. Rumah makan soto Bujet Mi. Inggih menika teng mriki saged ningali secara langsung cara penyajiannya. A few moments later. Teng mriki enten tata cara ingkang daer lan ngunjuk. Nomor setunggal niku lungguh. Ingkang nomor kalih wajib maca bismillah. Ingkang nomor 3 boten ngomong tutuke isi panganan. Teng mriki nggih enten tata cara ingkang ngunjuk. Tata cara ingkang ngunjuk bin supaya saged ngati-ngati supaya boten keselak. Yeah, yeah, Bobby Valentino. When I get up